Cek. Acara selanjutnya, Mauidu Hasanah akan disampaikan oleh Bapak Ki Sunaryo. Waktu dan tempat dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Salam di arah-arah semoga ya mimin. Apa kepengin nganyari ambulan kabeh? Beleni ben semangat nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enek sing banter, enek sing alon, alhamdulillah. Tak baleni pisan kas ben ping telu. Engko ben ora patek ngelu ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadzuru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahi walhamdulillahi wal khairu wa syarru bi ma'syiatillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa dahu la syarika la al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fayyal mutaqun. Wa qul Allahu ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu wa amilu sholihati lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal taqu minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi Rajaban wa Sa'bana wa balighna Ramadan. Hadratil kiram, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, para habaib, para haji, para hajah, muslimin, muslimah ingkang rinten pantaraning ratri tan kendhat manembah dumateng Ilahi ingkang tansah kula takzimi. Para pini sepuh, sesepuh, kasepuhan ingkang sampun pono ing agama, lebda ing budaya, luhur ing pitutur, jembar ing pamawas, ingkang mahambek, berbudi bawaleksana, ingkang tancah kula bektosi. Para priyagung ingkang kepareng asta songsong agung minangka pangemban pangembating praja satria negari ingkang dadya pandam-pandam ing kawula dasih ingkang pantes nudarsana ingkang tansah kula hormati. Panitia penyelenggara harlah Nahdlatul Ulama ing Banjarjo ingkang kula hormati. Panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Suparti sarjana pendidikan ingkang kula hormati. Bapak Bayan, Bapak Carik, Bapak RW, Pak RT, garwane, putrane, mantune, putune,
ingkang sami rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati. Sedaya warga Nahdlatul Ulama ing Banjarjo ingkang kula hormati. Sedaya jamaah rahimakumullah ingkang rawuh dalu menika ingkang tansah kula tresnani lan kula hormati. Niki wonten hadroh niki namine napa lali kula? A At-Tarim. Iya, At-Tarim. Janis bola balik ketemu ning lali. At-Tarim kang sampun nglantunaken selawat, mugi-mugi dadi sarana benjang kita sedaya wis pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad ing dinten kiamat lan ing akhirat. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Saderengipun kula ngajengaken atur monggo sareng-sareng munjukaken donga puji syukur kanthi lafal hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah kanthi kita nglafalaken hamdalah kita sedaya dipun lebetaken ewonipun golonganipun tiyang ingkang ahli syukur. Sehingga dipun paringi nikmat hidayah inayah taufikipun saking Allah Subhanahu wa taala lan manfaati gesang kita ing donya lan ing akhirat minjang. Allahumma niki terus terang mawon gandeng sampun dalu kula mengke mature singkat padat jelas ngoten mawon nggih cekap semanten para sederek dadi shalli ala sayidina Muhammad. Lah niki gandeng temane niku arlah niku hari ulang tahun gek tur umure wis 100 tahun. Mongko ngene dhewe niku sakniki 48 men wis di 1000 dina. Nggih mboten? Ah niku ngantek 100 tahun alhamdulillah. Sak abad niku sakniki pun umure wong loro. Mula niki perlu dipertahanke, rak ngoten niku ta? Nggih niku masyaallah. Ya sing neng ranting ya mempertahankan, sing neng cabang ya mempertahankan, sing neng wilayah mempertahankan, sing neng pusat ya mempertahankan sinergi. Mudeng karmu ra karmu pokoke aku ngomong sinergi. Ngopo yo ndomblong? Sinergi niku bebarengan. Sejalan. Nek kabeh niku sejalan, insyaallah. Aja neh mung ambulan. Wantor NU mesti duwe. Allahumma. Allahumma. Shalli ala sayidina Muhammad. Barengan. Aja dirembuk 1000 ne, aja dirembuk 500 rupiah. Ning ikhlasmu, ajekmu nuruti karepe awake dhewe diridani Allah. Insyaallah cita-citane mesti kabul. Allahumma. Ndhe cita-cita ra gelem obah ya sapa sing gelem ngekeki. Nggih mboten? Nggih mboten? Iki arek ngenekke harlah iki ya nek sing ngobah. Nggih mboten? Golek donatur nata panggung. Nggih mboten? Gawe undangan nyepakke live streaming. Hah? Heeh. Ya Allah, hadroe masya Allah, urung sing hidangane gawe tumpeng ya Allah. Kuwi nek ra nek wong obah ya wis ora dadi. Ning nek obah insyaallah mangke diridani Gusti Allah. Allahumma. Nah, niki dalu niki sayek saiko kapti bareng ayo niki nyanyiun karo Gusti Allah supados dipun ridani. Nah Datul Ulama niki tambah panjang yusmane, tambah generasine ikhlas. Allahumma. Wis ngene wae rampung. Lah napa wae dadak nganggo tumpeng barang niki? Hah? Kok harlan? Lah iya, harlanku kok nganggo tumpeng ki ngopo ngono? Lah tumpeng niku jane tumpeng menika jarwa dosoke tumuju ingkang lempeng. Tumuju ingkang lempeng. Lah ingkang lempeng napa? Ihdinas siratal mustaqim.
gayuh ihdinash shiratal mustaqim niku kudu duwe misi sing jenenge akhlakul karimah. Mula kula wau maos ngeten ayatipun Allah wonten surat Al-Had ayatipun 50. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu wa amilu sholihati lahum maghfiratu wa rizqun karim. Falladzina amanu mongko sapa wonge sing tetep gondelan marang iman. Wa amilu sholihati lan gelem ngamalake amal soleh. Lahum tumrap dheweke mau maghfiratum diparingi ampunan dening Allah Subhanahu wa taala wa rizqun karim. Maksude gondelan iman niku pripun? Awake dene iki diparingi urip niku iman ten Allah, percaya ten Allah, percaya ten malaikat, percaya ten kitab, percaya ten rasul, percaya ten takdir qadar, percaya ten yaumul akhir. Niku digondeli sampai mate. Awake dhewe sehat iman, awake dhewe lara iman. Awake dhewe sugih iman, awake dhewe miskin iman. Insyaallah. Bapak Ibu. Bu. Bu. Jenengan pirsa wesi, Bu. Pak, pirsa wesi nggih? Wesi niku atos kuat. Ning sak atos-atose wesi, sak kuat-kuate wesi enek sing ngalahke. Jenenge napa? Geni. Wesi iki diobong 100 derajat Celcius diledek. Ning sak panas-panase geni enek le iso mateni. Jenenge banyu. Sing bahaya niku geni sing ora enek kukuse. Sebab napa geni ra enek kukuse niku kok bahaya? Nek geni sing enek kukuse ra patek bahaya, disiram banyu mati. Nek geni sing ora enek kukuse niku napa? Amarahe manungsa niki. Niku kan geni. Oh niku. Mula sak panas-panase geni ana sing iso mateni jenenge banyu. Banyu enek le ngalahke. Jenenge sorot srengenge utawa terik matahari. Ngono nek banyu ki kena terik matahari kuwi entek nguap. Nek kena terik tempe dadi duduh. Allahumma Allahumma ngono kuwi srengenge iso ngentekke banyu. Ning srengenge ya dikalahke karo mega, karo mendung, ditutupi wis gak iso nyoroti banyu, gak iso nyoroti donya. Nek mega mendung gone dhewe iki dipangan. Panganan mega mendung kuwi nggo latihan nek tuwa. Sebab nek piyai sepuh-sepuh kuwi ganti metik tanpa gigi. Dadi mame mega mendung ler ngoten niku. Niku empuk banget niku. Lah mega mendung nutupi srengenge. Mega mendung enek sing ngalahke sanajan iso nutupi srengenge digeser karo angin. Akhirnya digeser ngalor ngidul ngetan ngulon dadi banyu udan. Angin ana sing iso ngendhaleni jenenge menungso. Angin iku dikendhaleni dadi kipas angin yut ora sumuk. Nene angine wis gebatut gegeden. Ya ora iso ngendhaleni. Wong angin cilik nang jero kene ora iso ngendhaleni kok. Sok-sok malah wonge dadi ngono kuwi. Disebut angin penduduk. Ngerti niku? Padahal kok nang kene ngono kuwi masyaallah.
kokean angin mati, ora ene angin mati. Sebab menungso kuwi demen disebul neng nggon jero kandungan umure patang sasi yo disebul keruh dening malaikat. Mula nek enek menungso kurang angin, kokean angin. Lah angin rupane kaya ngapa do durung tau weruh, ning ra yakin to angin ki enek to. Lah sapa sing tau weruh rupane angin? Ora ngacung rupane abang. Lah kok abang lah nek kerokan kae masuk angin apa? Sing abang kuwi dudu angine. Ning kulitmu sing digosok duwe cepek kuwi. Angin gak ketok rupane, kuwi padha yakin. Lah angin ciptaane Allah, kenapa nek dijak yakin karo Allah kok do kurang ndang mangkat. Nah, mulane ki iman gundene. Menungso kalah karo nafsu kadunyan, karo angkara murka, karo tumindak dosa. Nah, tumindak dosa, tumindak angkara murka, kalah karo jenenge iman keyakinan. Mulane ini ayatnya ini, falladzina amanu. Mongko wong-wong sing tetep gondeli iman. Insya Allah kula panjenengan nggondeli iman. Allahumma. Iki nek gak iman gak teko lho. Saya nenek iman. Lagi disodori kaleng no. Tarian meneh. Cae yo enek ning ra wani ngomong. Ndak ra diterke mulih. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Nah, iki bareng-bareng monggo. Aduh. Yes, niki nggih. Dadi pertama kan imane ngoten niku. Nah, nek nang gen wayang niku wong iman niku digambarke ngoten niki. Tak tokke wae mbangane engko dirasani nggo ula apa piye ngono. Ha iki. Anggo cagak mik sik. Iki sesuk ben. Bon, ngaten mawon. Ing ta aleni ngene. Mula do nimbalono aku komplit sak cagak mik. Jane gur pralon le nemu ning kebon ngono. Arep ngetokke wayang ya suluk kaya ben kaya kangko kaya yoyok ngono kae. Sigrapala kang tumingal acampuh prang sami ngedali lir tatet wileting kondo dayangkung manguncang niti benjang sangat cimicil latinya ngedali wus lir singa wergil terus to Surabilaga. Ucap kacarito ana ustad rupane kaya gedang kluthuk wayahe munggah mimbar kabeh padha ngantuk. Acara pengajian kuwi ana loro, siji acara untu, loro acara inti. Acara untu wis metu bareng acara inti padha bali. Ya. Wi. Ki nek ra ndek ilmu ra iso lho ya. Ah tutup gelas nggo cempolo lho. Jane nganggo pipine dhewe ya iso. Mosok bar ceramah kembali desa Banjarrejo mulih operasi. Arugi. Sing penting nek kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton donya kerate kena. Ngoten nggih? Ngoten nggih? Ngoten niku. Mula wau iman cek digondeli gambare wayange niki. Iku aja tok rasani Pak Bayan apa piye ngono aja. Iki gambare mirip karo Pak Bayan. Ayo. Lah Semar niki gambarane wong iman. Sebab napa?
Simaru dunia kana kafitrion. Ya semudeng karmu ra karepmu kok yo yo. Ngoten. Lah napa? Simaru dunia apa? Pakuning jagat. Imanmu kuwi jejegno bakono kaya pakuning jagat. Lah pakuning jagat niku gunung. Gunung niku nek mboten dirusui menungso gak enek bencana, Lek. Gini apa ge? Ngoten. Lah saiki wonge negori wit ra gelem nandur meneh. Bareng lemahe mlorot, gulung kuming. Gini mboten? Ngeduki pasire kok ngisor lah kene gudhur mlorot glek ngono. Nggih mboten? Lah niki imane awake dhewe teng Allah, teng malaikat, teng kitab, teng gene rasul, teng gene takdir kodar, teng gene yaumul akhir niku kudu kuat. Aja wong duwe iman kok tok iyur. Anggere nek barang matuk terus tergiur. Piye coba? Angel. Ya betul. Nah Semar niki ala rupa ati kencana. Ndereke para satriya. Napa? Sing didereki Semar niku mesti mulya. Wong ki nek gondeli iman, didereki iman iso ngatur, iso menit awake dhewe, insyaallah selamat donya akhirat tekan ing akhirat mlebu swarga Allahumma. Nek do ngomong itu tujuane nyandile sunek mati swarga. Tujuane nyang swarga kok krungu adzan teko. Allah Akbar Allah Akbar adzan kemeng iki sapa? Ora mangkat. Enek sing mangkate kliwat ke masjid. Allah Akbar Allah Akbar ngintik ngidul tekan kidul masjid mancing. Barang dikomati, kok dikomati sholat, kok dikomati, ngintik ngalor mulai. Masjid gunggu liwati. Ngono cita-citanya mergwargo. Loh, lek kowe kepengin mlebu swarga, nindakno dawuh-dawuhe Kang Maha Kuwasa, ninggalno larang-larangane Kang Maha Kuwasa, mbuh ana kanca, mbuh ora, kuwi ya tetep ditindakno. Allahumma. Ndak titik. Insyaallah. Mula Semar niki dari. Nah, iman meniku dadi pamomong. Semar niki pamomong. Mula ndek ben para wali ngantek dakwae nganggurake wayang niku napa? Wayang niku ngandani wajib sembahyang. Wong urip niku kudu wajib sembahyang. Ngono lho. Uripmu salat ta sok nek mati ben iso latke ngono la uripe ra tau salat tok mati kon nyolatke nek matimu ben disolatke nang masjid disolatke wong akeh ya kowe jamaah la salat ra tau jamaah nang masjid ra tau bareng mati digonyang masjid ah medeni tah TPA ono mula simaru dunia jejegno imanmu kuatno. Mula wayang niku ndek ben ajeng diringi nganggo terbang ngene iki ora penak nek metu Janaka. Wong Janaka iku kudune halus kok. Njut iringane blung tung tok tung tok gondang wong blung Janaka blung tung tok tung gondang tok blung ya ora penak. Anu kudune halus ngene. Arep diringi nganggo orjen jaman wali jarang enten orjen. Mula digaweke saron, digaweke kendang, ale digaweke kempul. Gendinge saya keten tesih, jenenge sampak. Angel golek ngilmu ngene iki. Iki pomoran ning Barem Jarjon ora tak kandak kowe. Kendange ngajane dulang. Dang meng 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 nong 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 dang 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 gung karepe napa kowe iki nek wis salat atimu dadi wening pikiranmu dadi wening ning kono ya wening ning kene ya wening ning kono ya kena ning kene ya kena dang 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 dangi cepet-cepet to eling marang Kang Maha Agung
Mula nek rung mudeng ki tekoko. Sinau. Aja ngaran-ngarani apa-apa rung mudeng. Urip ra mudeng, ra mudeng kok melu urip. Sallu ala sayyidina Muhammad. Nah niki lho masyaallah. Mula tenggen wayang niku enten tokoh jenenge Pandhawa, penerus dakwah Wali Songo. Janaka duwe garwa jenenge Drestanala, duwe putra jenenge Wisanggeni. Wisanggeni saka tembung wasiun ghaniun. Wasiun jembarno wawasamu ben sugih ngilmu. Wong ki nek sugih ngilmu uripe maju, awake iso lemu, karo sapa-sapa mesem guyu, awan bengi ya iso turu. Wong ki nek ra duwe ngilmu uripe kaku welu. Karo sapa-sapa mung pecuca-pecucu, tandang grayange grusah-grusu, malah pijer kleru, mulo awake ngantek kuru. Awan bengi ra iso turu. Sirahe pijer ngelugur mikir sapa sing arep dijak. Lo. Lah wong Ibnu kok marai padu. Piye? Wong aja kaya ngono kuwi. Nggih mboten? Lah ngilmu kuwi angele nek urung ketemu, nek wis ketemu insyaallah gampang. Nah bo terbang iki nek ra duwe ilmune jebol terus lho. Wong nek duwe ilmune gur disenggal tong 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 dung dung tong dung dung tong pak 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 dung dung pak tong tong dung ngono. Lah nabo terbang nganggo linggis blung. Pak Bayan jur nukokke terus lho. Mula kuwi nggo ilmune insyaallah mah. Allahumma amin Allahumma sallu ala sayyidina Muhammad. Nah mulane niki nek imane kuat kan nikmat to niku nggih mboten. Mula Semar niki ngamale ngamal saleh. Sapa sing arep gebringer dielekke. Wayang niku pewayangane wong urip. Ngoten. Mula wayang niku pertunjukan sing jujur, sing ala ya ala, sing becik ya becik. Simarudunya. Lah wayange kok loro, sing siji Simarudunya kaanaka Fitriun. Nah, nek Simarudunya iki mau iman dadi momong napa? Wong pamomong niku kudune nuwun momot, kamot, momor. Mudeng karmu ra karmu pokoke basane ngono kuwi. Maksud gue momot. Lah wong momong kuwi duwe visi, duwe tujuan sing dimong ben soleh solikah, imane ben kuat, uripe ben manfaat fidini wa dunya wal akhirah. Allahumma kudune awake dhewe pikirane cerdas ngono. Ora gursu udon tok wae. Lho nggih ta? Lah citane ben kaya ngono. Kula nek do momong bayi iki rak di nggon gulune kene ditekek ngene ta. Apa enek? Bandar Arjo mriki. Momong bayi candak sikile tok tek ngene. Pene iki ngene di ngene dipapatke kene tek. Ben apa dipapatke kene? Ben anget mbok kowe ra bayi papatke kene ya anget. Jawaban kok ben anget. Ah wong sing anget kowe dipresakke. Malah penanget. Lho, iki ditekok kene ngati-ati tempel kene napa? Ben iso sehati karo sing momong. Lah wong sehati kok piye? Lha mun sawu momong bayek nggih, niku ketoke bayek iki urung weruh nyawang apa-apa ning kuping wis krungu. Mula nek momong bayak kenekmu aturen. Aja ngejak bayak malah wampleng jasmu. Lah bayakmu iki kok
mlebu paut ngono wae tak kongkon juga ember le juga ember apa gajul sican le ngono bab sing dikrungu kuwi mulane cek ngene di Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah bayake turu gletake kene umbah-umbah rampung ora nganggo mecucu tur kembane ora rusak kabeh ha coba nek apa-apa brak-brak bu bayake ngantek duncalke duduk umbah-umbah wong lanang wong murmu kabeh lah nek mau Salatullah salamullah matuha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ora nesu ora salah ngono nek kokean nesu kokean pola ngelingono uripmu susah awan bengi turut gur neng gon sawah tok tarine pangan mereng pangan tikus lah kowe tandure karo ngrasani yo aku anyel tenan aku Pak Lurai nimbali ustad yo blangkonan gek rupane kaya gedang kluthuk ngomongnya suwira karo bareng parine pangan mereng nesu Gus yalah Gus yalah pari gur sepatok kok pangan mereng rong patok iya dah langgane tanggane ketut loh kuwi pomone cedhak yo gak asing yo jik alhamdulillah sing dipangan parine urung sawahe kono kok yo jik ngoyak opo enek mereng duyan sawah lu enek orang kuplukan karo kerudungan kuwi mentake sawah pirang-pirang Allahumma lo sawah entek malah Allahumma amin piye ta iki ya sallu ala sayidina Muhammad nah nek wis momot terus kamot wong momong kuwi mesti dicurhati lah curhat kuwi aib aib lo jodoh ebret-ebret nang dindi ngono nek dorewang marut kambil wih barang wih rasa ndadak tituaris yang neko-neko aku hanya tenan di mantu loroe sing edan wolu malah barang kue dia yang melu edan berarti otrasa ngono kuwi kerungu adan barang wih marut kambil wih rasa ndadak ruku-ruku wong-wong terus gila jare wong Islam Rumadan ya Maret wae aja ngono. Kowe engko nek ngono parut limo nyang rai kabeh. Ngono lho. Nek arep ajak-ajak piye? Ya. Rumadan Allahumma rabbana nyuwun pangapunten, Bu. Kulo tak ngayahi kewajiban riyin tinggal neng kono. Mangkat salat. Kono kok sing ditinggal alhamdulillah ibu lah kok iso kaya ngono awake dhewe ra iso. Ngono. Nek nang ngono plek ngono kuwi. Pak. Pak. Woi. Nek ibu-ibu ngroweng ngono kuwi, awake dhewe rasah melu emosi. Ibu-ibu wanan-wanan. Awake dhewe metu kok omah ngindhik kok mburi. Wong wadon kuwi kelemahane nek dirangkul. Wanan-wanan rangkul kok mburi plek. Bila kamu kerep nesu hatiku tambah pilu. Engko anggar ngene jek reneng-reneng dimek-mek. Dimek-mek jek reneng-reneng lambari atusan abang plek. Tetep meneng. Lha niku nuwun sewu, kula awake dhewe kudune nuwun sewu, kamot. Nggih mboten? Bu. Bu. Mengke nek bapake ngamuk apa-apa dibantingi tok nek. Raraan banting krumpiang toke. Engko anger wayahe madang bingung deh. Lah sing arep ndak opo?
Ya Allah, kelo mulai. Terus wong lanang iki kelemahan lho bapak-bapak, hati-hati lho. Kelemane iki digambarke ning nggon wayang kene Werkudara kan kelemane ning nggon pupu kiwa to. Awake dhewe ya ngono. Awake dhewe grupyok-grupyok dirangkul pipine pupu sing kiwa, rangkul kombri sing wedok tok. Insyaallah. Wahai suami. Ya gerak kabeh. Mula kudu kamot. Nah, nek wis momot kamot. Saiki gergarek iki sing terakhir momor. Momor ini apa? Sing jenenge pamomong niku kudu iso amor sapa? Sapa? Mula Semar niki ning donyane jagat pewayangan iso amor para raja, nggih mboten? Baladewa, Gatotkaca sak anderone ining ning kampe sireng iso amor karo petani, pedagang, ya blantik, pitik, blantik, wedhus, pengangguran iso amor. Ngono, lha wong dadi pamomong kok amore nek arep butuh tok ya pisik. Dadi takmir masjid iki kudu iso akrab karo jamaah. Lah pengurus masjid tak malah dadi urusan ya cilokon. Aja ngono. Mulai lanjut ayo momor amor kabeh insyaallah. Sebab napa? Dipandang oleh Allah inna akramakum indallahi atqakum. Mula wong urip iki kudu nindakake LSD. Yes. Ale apa ora ngono. Wong urip niku kudu layat. Nek ana kancane, dulure, tanggane mati, layat to. Uripe ra tau layat, bareng mati ra nek leng layat nesu. Sing nesu kuwi sing ngurusi kuwi lho. Sing nesu sing ngurusi ra nek kancane kok. Dikira urip nang ngono. Lurah layat tur nek layat aja sok ngrasani aibe jenazah nyedak ning jenazah e ora kok ngomong mas kowe ngopo arep nyolatke jenazah sak urunge tak kandhani mas ngopo aku mau weruh lho mayite mau bolong gegere sak meniki nyedak kowe ora kuwi malah ra entuk apa-apa entuk dosa kowe ngono mulo nek takziah iki sing diutamake apa sing mati muslim yo salatke kan ngoten. Insyaallah Allahumma kuwi lagi L S niku srawung. Wong urip kudu srawung. Kula dawuh Kanjeng Nabi napa? Jamaah. Krungu adem Allahu Akbar. Kuwi ndang teko. Ya dani biantre kau ni gak apik ini ranek letak kok. Neng yo bareng tak teliti, sing salah ni sing nonton speaker. Ah nonton speaker neng menjadi gedurin terus gedelangan. Lekrumu sopo. Bareng didinglok ke dia dani nganggo coro lawas kaya malah ranek letangi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiku kapocone, Mas subuh minger nengen, Mas subuh minger ngiwo, gregeten sampluk sajadah. Subuh buka sarung apa Bu Imbu? Subuh kok Imbu? Gimana? Barang diadani wong tuwek-tuwek kae malah do teko. Akbar. Allah Akbar. Kuwi gruduk sing ora tau teko ya teko. Mas Wawan bareng rata teko ya teko. Bareng dikomati. Mateka, mati sholat.
Oh teko mati sholat. Allah Akbar, Allah Akbar. La ilaha illallah. Waduk sholat salam rampung. Dengarin mas menu jamaah. Gih pak dimusaki lihat dan armati. Lihat banjar jor jamaah ngenteni ini ki. Jusing majidis ini sang sholat. Wiga sok. Allahumma. Nah serawung. Jamaah, nenek jamaah ojo becak-becak ke perkara kowe miskin, perkara kowe sugih. Ono. Sebab napa? Rezeki niku pun ditulis dening Allah nalikane awake dhewe teng jero kandungane mboke umur patang sasi. Yes. Menungso diciptake Allah padha diparingi rezeki beda, beda. Mula josok kokean mikir sugihe tangga. Ciri-cirine wong mikir sugihe tangga piye? Angger wong urip kuwi sirahe kerep mumet, irunge kerep pilek, dodone kerep sesek, wetenge kerep ampek. Kuwi kokean mikir sugihe tangga. Wancane tuku Vario kroan. Kayak nganggo muni. Yes. Bareng bojone teko assalamualaikum. Hai, hai. Malah kaya rica-rica urip kejepit. Bareng ditekoni malah klambine disuwek. Kowe iki ngopo? Ngerti ya. Dek iki kae tok nikah. Urip srep ana sprene ning Banjarharjo ora gaplek opo. Duwe pit ontal wis lebore gak enak. Dek iki tak tinglak wae pentile mencelat. Gue minger neng arep balik desa, rantene pedot. Bu, nek modele sampean kaya ngono. Lu bapak-bapak iki cepet disewu dino. Lu kudune disyukuri alhamdulillah. Oh, nek wis srawung. Nah iki nuwun sewu, ya karo salat ya srawung, karo maca Al-Qur'an ya srawung, ngoten niku karo sedekah ya srawung, ngoten. Mula ayate wau falladina amanu wa amilu sholihati sing gelem nindakake ngamal soleh, sholawatan ngamal soleh, sholat ngamal soleh, manakipan ngamal soleh, dalu niki dorawo ngamal soleh. Oh niki merayakan harlah NU ya ngamal soleh, rukun ya ngamal soleh. Oh no bu pak, gambaran rukun niku nek jenengan do nonton karawitan kae mbok ditonton to. Gamelane rukun kok. Gamelan iki ana bentuke beda-beda, bahane ya beda-beda. Lho, kuwi nek ditabuh seirama, senada, disindeni, disenggaki, digerongi harmonis. Nek gamelan muni dhewe-dhewe remek. Wong ladrang wilujeng lho buka rebab dinteni kok disiarke karo Pak MC. Poro lenggah kakung miwah putri. Salajeng pun badhe pun unglaken gending ladrang wilujeng laras pelok patet barang. Kawiwitan buka saking rebab dinteni lho. Rung tau weruh aku buka rebab ladrang wilujeng kok ngono kuwi sing nabugong patak tabu nek donake bareng disindeni tuntum puk tuntum puk bergedel kentang bergedel kentang ya sindene ya ya mas ya mas la wira swarane ha eh asolole masuk wae kok tarik sis harmonis yang ada. Coba nek gamelan iki muni dhewe, paling kecil iki sinden. Lho kancane dikeki pokoke ngene, sindene muni, "Maneman, maneman." Lho, ha kancane arep entuk apa? Mesake sing saka pring jenenge suling kuwi, le nembung nganti ndelangak-ndelangak lho. Sak ndulit, sinden, "Maneman, maneman." Siter langsung ngomong, "Ala cedil-cedil, ala cedil-cedil." Sindene tet maneman maneman ya mas saron peking muni titilono titilono lho
sindene terus mane kendange muni ndangtekno. Ah ning kendange nakal lho, muni ndangtekno dhewe teluntek ngono kuwi. Nek ditekoni lah kok kowe entek telu, ndak mambur ngono kuwi. Ngonoe disenggol karo rebab kok ngenge ono. Ya Allah, gampang manggon nang arep dhewe ora ndak dilunglungi muni yo ngunul. Mas. Oh, sak gamelan kae ono sing anteng ning suarane gandem kepenak banget nerima banget. Sapa sing iso nyebutke jenenge tanggoku pan? Wah. Tanggoku diwasak opo? Lho, napa jenenge, Mas? Slentem. Slentem iki kaya padhe ra gedoman to. Serapopo dengko tuku neng bak keramat. Nek mulai tak goncengke dhek. Ning banku gembos ki dhek. Takku maneh sik ya dhek. Mlaku dhek lho dhek. Ku nek kesel mati dhek. Mula bareng-bareng srawung. Lah jene jagong. Wong urip yo jagong. Urip ora tau jagong. Di gawe ranek li teko nesu. Tiwasak gawe ke apa-apa dora teko. Lah kowe ra tau moro. Sallu ala sayyidina Muhammad. Mula ngamilu saniku ngamil amal so lele. Mata niku. Nek orang ngerti amal sole. Nyepak ya ambulan gini. Kan jadak urunan apa mau jeke do mati kabeh ngono kuwi pikirane. Mongko ambulan iki rung karuan nggo gotong jenazah, nggih mboten? Lah saiki wong lara mendang tekan rumah sakit nganggo ambulan ngono kok. Mati urip niku urusane Gusti Allah. Wis. Mbok donya iki regane larang apa-apa nek dikersake jek urip ya iso tuku, ya jek urip. Antunya kira gane murah kaya ngapa nek wis dikersake mati ya tetep ra iso tuku nek mati. Mula niki gambarane imane digondeli ngamal soleh. Sebab napa? Tiang iman ngamal soleh niku diparingi pangapura dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih Mas, niki ditabuh Mas lagune Mas. Niki lagu niki dienggo ngelingke wong urip niku bakale mati. Ning dhapa lagune kadang-kadang ngurung ngerti maknane. Mula anggere di setel diunekke lagune do jogetan kae. Ning kok sok-sok anggere diterangke maknane, kok sok-sok ora wani joget. Ning dirungokke. Lagune napa? Turi putih. Nggo dunekke anggi selawat, napa cengkoke selawat napa contoh sing biasa. Selawat mohon nggih. Siap. Ya. Nek kene iki deboke apik tenan iki. Turi putih. Nah, terus dibacutke Kaana Kafitriyun. Wayange Bathara Narya Narada. Nah. Jenenge Kaneka Putra. Iki ya jujur apa? Kowe iki nek wis imanmu bakoh jejeg ngamalmu saleh. Lho. Aja kemrungsung nampa apa-apa nek ora fitrah saka Allah. Tegese napa? Nek ora saka hasil kringete awake dhewe, go nyambute gawe dhewe, aja gampang-gampang nampa apa-apa, engko ndak keblithuk. Mula niki ya ra kinyang wak-wak wong waruta yang kali cote sapa sing gawe ati guru. Elek-elek. Nah. Terus nuwun sewu. Kula cuplikke mawon ngeten, tenggen lakone jenenge Wahyu Toh Jali niku. Nah, wahyune dicadonge ten Permadi. Ning Dewasrani anake Betari Uma niku nangis njaluk wahyu, dikeki wahyu ni ra gelem. Tetep njaluk Wahyu Toh Jali. Terus mboke jandan mlitit nang kayangan Wonosari, kayangan Jonggring Sanuka kok Wonosari. Nah, meringis kae ketemu Bathara Guru. Ngomong ngene iki. Pukulan. Panjenenganmu kekados pundi? Saben panjenengan pun paringaken pun Permadi. Kulunan paduka pun dewasane paring menapa?
Nah, Bathara Guru arep kenggo, imane kan tok iyur. Iya, Bathari Uma, jeneng kita menengo wae. Mumpung ora ana sapa-sapa, wayune ndak enggokake marang pulunane Rasi Dewasani. Konangan Bathara Narya mau. Nah, Rakicang, rakicang, mau karo Dayang Ali yen sapa sing ngawani guru. Kakang Kaneka putra wonten pun api. Si guru kok sakniki mencla-mencle. Kok mencla-mencle pripun? Wau. Wahyu pun kadhangaken permadi, bareng Ira Sinjang mlorot kok ajeng menggok mriku, Adi Guru. Elek-elek Adi Guru. Kakang Kaneka putra, menawi mboten sarujuk latil kendel mboten dados dewa. Terus akhire Naruto ora dadi dewa ora patheken ngono. Terus mulih nang Banjarejo melu hadroan. Maca selawat. Terus akhirnya wahyune tetep ketemu permadi. Nah, permadi kena godok. Konangan Semar dilengke. Ae ndara kula permadi. Nek kene ndara kula Suparti. Iki ene anak yatim domblong kabeh. Ning yatim piatu nganggo batasan umur. Nek ora dibatas umur kuwi mbambae kuwi ya yatim piatu. Akhire napa? Janakane dikandani, "Heh, niki godho nggih, Den. Ora Kakang Semar kok SMS cepet, niki godho. Permadine cabut leboke kotak blek, nah sing godho wau wayu kinis-kinis dibianting blek meringis dadi Bathari Durga." Mula wong lanang-lanang kuwi aja gampang kebledhok karo Rupayu. Rupayu iso-iso mburine ngerek-ngerek kok. Pertama lu, Mas. Jadi gini ya. Apa Dik? Apa duwe garisan, Mas? Gua apa to, Dik? Ukur dalamnya cintamu padaku. Jeng lanang yang ini. Dik. Apa, Mas? Apa didit 2000? Nggo apa to, Mas, kok 2000? Nggo parkir di hatimu. Le bareng wis ketemu tek dicap kobulke. Ya Allah, pertama, Mas. Sekupi. Mas Avanza. Terakhir, Mas sawai bapakmu dolen. Ngerek-ngerek. Adati mula golek sing padha iman insyaallah Allahumma sallu ala sayidina Muhammad. Nah niki wayange iki mula kudu yo ngerti sejarah wayang niki tokoh-tokoh filsafate ngoten niku. Ayo semarik mengene dikukut wae ndak kewengen. Lho engko nek kewengen kan subuhe ra kopen piye? Lah turi putih niku nggo ngelengke. Turi-turi putih, kowe iki tak tuturi sedelongkas do mulih. Oh, lah kok mulih pripun? Wong urip niku asale nggih ben king akhirat ten alam roh. Iya mboten? Alam roh duduke ten alam kandungan duduke ten alam donya mengke duduke ten alam barzah penantian, terus mengke dibalekke ten akhirat. Mula arep mulih. Kowe iki nek wis do mulih disandangi sarwa putih, nek wis diterke ra iso mulih. Mumet karmu ra karmu. Sedeng olas do mulih, nek wis mulih disandangi sarwa putih, nek wis diterke ra iso mulih. Oh, mula njot ditandur ning Kebon Agung. Napa teng kebon niku? Pasar Rean. Mula jenazah niku digonyang pasar Rean ora gonyang pasar Bak Kramat. No. Ditandur neng kono. Oh, dhewe suwi neng nggon ngerong, mulai nek tembang maca pat jenenge Wirangrong, suwi neng nggon ngerong. Ngene iki nek aku ra siap toto-toto, kuwi kok kale maido. Tak kandhake neng alam kubur kuwi suwi neng ngerong ngono kuwi apa wis tau rono. Lho carane ngitung gampang to, awake dhewe do ndek Mbah Buyut. Lah Mbah Buyute awake dhewe iki sedone taun pira, ndut itungen tekan kene iki wis pirang taun.
munggah nenyang para sunan para wali. Oh, do wafat abad 16, abad 17. Saya ini kis bilang tahun. Munggah mana para nabi, para rasul. Wah, do wafat saya ini lah. Mentok Nabi Adam alaihissalam, putrane Nabi Adam sing asmane Habil sing sedo sepisanan iki cek nang jero ngerong kono saya urung jedul kok kono etungan dhewe aku ga oke ra karu-karuan kok suwe awake dhewe ngantek mati urung karuan kiamat sebab kiamat sing nemtokake sinten Gusti Allah kan enten. Nah, niki le Bapak Ibu monggo ngoten nggih. Aku lek ini ketemu insyaallah. Lah nek wis dilebokne ning kono, nuwun sewu. Jut ana celeret tiba nyemplung. Nek sing layat terakhir utawa pungkasan saka kubur iki melangkah pitung langkah, niku ana celeret tiba nu malaikat mungkar nakir. Ditekoki jenazah kuwi. Iki jane umure menungsa iki gawe para sunan para wali gur sak tembang maca pat. Iki tak terangke nek diundang neh weh. Ten nggih. Shallu ala sayidina Muhammad. Nah, nek wis ngono ditakoni terus nuwun sewu. Terakhir napa? Mbok kira kembange apa? Lah sing tok gawa kok ngalam donya ki apa? Nek ngamal soleh wau entuk pahala. Nih nek sing tok gawa ki amal maksiat disiksa. Famay yamal miskola darating khairah yara, famay yamal miskola darating syarah yara. Sapa sing tumindak becik sak bobote biji sawi ya diparingi pahala, ning sapa sing tumindak maksiat sak bobote biji sawi ya disiksa. Mula agama niku ampun dinggo ayel-ayelan ning tindakno. Wong ayel-ayelan genapun dicontoni kali Gusti Allah jenenge kucing. Ayel-ayelan sewengi nek rung dipathak rung bubar no. Sing siji nang kula dalan jenenge tang dalan. Kuwi padha ndekeme ngene iki. Ning ayel-ayelan. Sing etan ngundang, "Sini yo." Kono jawab, "Tak mau." "Sini yo, tak mau." Pathak watu. Wah, lagek bubar. Mula ora sanggo ayel-ayelan ning ditindakke insyaallah barokah Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah kanthi momentum harlah nah datul omak niki dinggih batu loncatan kita gayuh donya akhirat Allahumma. Lha dongake mengke sedaya kegiatane berjalan. Ngoten nggih. Lek maos kalimah la ilaha illallah niku sakniki ampun ming 30. Minimal niku 500. Ora aneh, ora kesel. Lho kesele wong maca kalimat la ilaha illallah entuk barokah, entuk pahala. Jak maca la ilaha illallah ping 500 kowe kesel, kowe ngrasani 24 jam ra nyebut. Oh. Eh, mulo kula suwun mangke insyaallah monggo pemuda-pemudane fatayate insyaallah kegiatane lancar sedaya Allahumma. Kula dongake mangke maju sedaya. Ngoten. Yo hadroe, yo tahlilane, yo bermasyarakate. Ngoten niku. Mula wau pun di caosi kaleng niku diseni tenan. Insyaallah. Nek nyang mall we nyemplungi abang-abang kok neng kaleng mung klitik. Malah ngleboni pati murah. Kalenge pecah. Kena pedange. Niku ampun ngantot. Ayo bareng-bareng ngantot nggih. Ngantot nggih. Insyaallah mangke sedaya kegiatan-kegiatan Nahdlatul Ulama khususipun wonten ing Banjarjo niku mungkin dipun ridani Allah. Manfaat fitini wa dunya wal akhirah, jamaah tambah ngrembaka rukun sedanipun. Lah nek pun ngoten mungkin napa diparingi waris kung karim, diparingi rezeki sing mu liya saking Allah Subhanahu wa taala. Santen duduhe klopo cekap semanten atur kawula. Juminten kulaan lengo larang rak ngono. Sahelan mboten borong sap kersa paduka niki wau namung dapur mrica kecut sauni-uni kula kathah leres saking ridanipun Allah, kathah luput lan cewek niku saking cubluk nalar kula. Kula ngrumasi dereng nate sekolah ten pondok, kula dereng nate mondok, kula mondok pisan ten PKU. Pun kapok saya ngene iki. Donga dinunga ngoten nggih.
Kula dongake mengke bar pengajiane diparingi barokah. Saking Gusti Allah, wujute rupiah, mbok sithik mbok kathah, disyukuri alhamdulillah. Sesuk disisihke tukoke lemah, dibangun omah sing nganti megah sana ajar gur mepet sawah. Sisihke meneh nggo tuku mobil mewah. Sisi kemana gue ngeragati bocah-bocah, bendo iso sekolah, syukur bagi doko ke madrasah, benda di sole-solika, sergap ngibadah, sak wayah-wayah, ora sambat saya, syukur bagi tekan Mekah lan Madinah. Mulih entuk barokah, so nek mati Husnul Khotimah, rogone gak iso, obyah karek dipikul, gonyang kulon omah, dilebokke nang jerung lemah, neng kono iso ora iso polah. Insya Allah mlebu jannah. Ngaten kemawon. Wau sampun dipun tungani kalian Habib, insyaallah mangke dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ngaten nggih. Kathah lepan nyuwun ngapunten numpak kijang rodane kalih, nguling rak ngono. Menawi kepareng benjang saged pinanggih malih. Wabillahi taufik wal hidayah, warida wal inayah wal barokah, wa afi minkum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.